panitia Temulur Grapyak Semana sinden Waranggono lekas rawuh disugata kaya ngono kelo ijo-ijo anggur bae. Terima kasih nggih panitia. Mugi-mugi sehat panjang umur. Lek nandur dhewe ning Buritan. Wah, ki mang ora lek maringi panitia. Hah? Lek ra maringi panitia. Nandur dhewe ning Buritane dhewe terus dipetik dhewe. Ngono ki. Ngene ki MC-ne kan ya ora ngerti, tak pikir lek Mbak Waranggono lekas rawuh utawa teko langsung disugata anggur kaya. Tapi teng mriko wau sampun wonten jeruk. Wah, jeruk. Awakmu mam apa urung? Ya ngono wisan. Jeruke jan lagi lho Mas. Jeruke jan mlenus-mlenus. Mlenus tenanan gembok. Nggih. Wong ayo. Ya Mas. Iki alhamdulillah seran karo LKD Campur Sari Kebanggaan Blitaraya. Sing dipimpin karo sapa? Mas Leha. Mas Leha. Ingkang bagus piyambak. Alhamdulillah iki wong iso suwan marak wonten warga RW Setunggal Desa Tumpak Kebon. Poh lek selon sing delok sampai tekan kono ndak ketara kabeh. Lho dulur-dulur panitia padha nyiapi apa iki? Apa? Tribun nanti kok dhuwur kaya ngono kae luar biasa. Tlemekan nggih. Tlemekan lho, mengke lek boten tlemekan digremeti semut sampe. Lah semute iki nyisih dhewe. Ibu-ibu kabeh lho. Nyisih dhewe ra mungkin gremet-gremet kondi ya. Alhamdulillah. Iki arep ngaturke tembang apa? Nggih wiwitane adicara. Nggih, niki diparingi sing kalem napa sing mboten kalem? Ya sing nyemek-nyemek sik, cumbuh karo swasana wong iki. Mergo panitia iki wis dawuh utawa matur, engko dulur-dulur sing pengen nyumbang utawa nyanyi di atas jam 10 baru oleh nyanyi. Oh begitu. Iya. Langsung munggah panggung kabeh. Mergo pengen menikmati campur sari. Okay. Alhamdulillah. Ngaturaken wilujeng dalu kagem Bapak. Menika Bapak Lurah sampun menika Bapak Lurah katosipun dereng rawuh menika nggih. Oh sampun. Oh nggih. Ya Allah. Bapak Wiswanto nggih. Bapak Lurah pakai baju merah utawa abang. Kayak Waranggonone yang gawe klambi abang berarti itu artinya apa? Aku bangga. Sesarengan kalian LKD iso sowan marak ning mriki wong ayu ya. Nggih, niki kula nyanyi nggih Mas Glowo. Nggih, sepisan malih kunjuk dumateng Bapak Lurah. Sugeng rawuh, sugeng lelenggan nggih. Sinambi mirsani ulah kritanipun kanca-kanca saking LKD Campur Sari Kebanggaan Blitaraya. Iki lho bocahe. Monggo Mas Bujes. LKD Campur Sarinya Indonesia. Sinera Videotron Leha Lighting Leha Audio matur suwun.
saking sing Rata Atika sareng kalian LKG campur sari. Lho, wong panas